Dot niki lek anu cara sedina sampai pirang liter, Mas? 704. Loh, langsung dot terus? Full dot. Oh, full dot. Kat cilik full dot, Mas. Oh, Jadi babane umur 1 bulan setengah. Bray. ini masing betina iki Mas Joko. Niki kula buka harga 4,5, Mas. Kepala merah umurnya tadi Umurnya 1 bulan pas nih. 1 bulan pas dino iki mau Mas Joko. Niki saya minta 7,5, Mas. Iki gak usah tak bahas umurnya soalnya tunggalane sing kepala merah Mas Joko ya. Tunggalane kepala merah berarti umurnya pas 1 bulan hari ini. Oke, dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini kita mendapat undangan berkunjung lagi di tempatnya Mas Joko ya. Kita izin dulu. Assalamualaikum Mas Joko. Waalaikumsalam. Niki kalau izin riyen badhe liputan lagi tempatnya sampean Mas Joko nggih. Oke, siap. Dan hari ini Mas Joko rencana mau mengeluarkan ada beberapa ekor atau beberapa materi kambing. Kita rekomendasikan untuk yang di luar ini sementara bahan bakalan masih Mas ya. Bakalan iki sing ngadeg-ngadeg iki anu bolo. Betina iki bolo ya iki betina. Wih, bahan sik bahanan kepala merah kae sing kepala hitam. Terus tadi seruing-seruing anu lho jadi mau nek sing babon jumbo bolo yang kita jual bolo ya. Terus katanya Mas Joko tadi sudah kawinan ono Mas ya. Nah, sudah kawinan oke bolo ya. Oke, terus kita awali dari yang ini dulu Mas. Diri nggih, masuke diri iki bolo ya. Betina. Diri. Oh. Ki umure pinten Mas Joko? Umurnya 3 bulan tanggal 30 hari ini. Umur 3 bulan. Mas, 3 bulan hari ini. Oh. Berarti ki cara anu sik tergolong diri ya Mas ya? Nggih, Diri. sapian lah Mas. Oh, anu berarti petotan nonton nggih? Nggih petotan. Petotan, heeh, bolo ya iki. Sehat to Mas wedhuse? Sehat. Sehat, dijamin pokoke bisa dipertanggungjawabkan bolo ya. Ki betina tak sepele sik alon-alon Mas Joko nggih. Iya, Mas. Iki Mas Joko iki duwe materi petotan. Kemarin ya kebetulan Mas ada request njaluk petotan bakalan betina calon babon iki bolo ya. Pentile eneng pra Mas? Eneng. Pentile 2 ekor. Aman. Oh. Kan bolo loro pentile real loro. Soalnya kemarin anu lho Mas Joko kadang ki eneng sing njaluk. Pokoknya aku njaluk sing eneng pentile loro Mas, sebenarnya aja luwih loro ngono ya eneng. Ngene sing macam-macam lah Mas jenenge wong pemirsa ge request ngono kuwi. Betina umurnya 3 bulan Mas Joko nggih. Induke di dalam kandang ada toh? Ada. Bapake 2 ekor, yang 2 ekor sudah laku. yang 2 ekor udah laku. Iki bapaknya gendon juga? Nggih, anak Oke, gendon siap. saya, Mas, niki. Terus untuk yang pertama ini Mas nggih. Kira-kira cara dibanderol regono sampai berapa ini Mas sing betina iki Mas Joko? Niki kula buka harga 4,5 Mas. 4,5 niku net apa nego? Nego Mas. Nego, tetep nego Mas Joko nggih. Iki materi pertama. Betina, lumayan lho iki calon bahan breedingmu bolo ya betina. Nah, telinga. Lumayan. Heeh, apa jenenge? Gembel. Wedhus wedok kok duwe gembel bolo maksud iki bolo iki ya. Pasti Mas tak sodek Mas. Nah, ben detail didelok sampai detail lho sampai cek dhewe lho. Soalnya tok bulan-bulan ini gue sing ngecek Mas Joko dhewe kleru soalnya mesti wedhus mesti dipipi Mas ya. Nggih, nggih. Ngono lho bolo iki bolo ya. Terus lanjut lagi sing eneng kepala merah Mas. Nah, iki langsung ke kepala merah. Ngatur ini Mas Joko ben ketok sing diberikan lah iki bolo ya. Heeh, iki. Kepala merah anak tunggal niki Mas. Niki 2 ekor. Oh, 2 ekor. Yang satu budeng niki Mas. Oh, si berarti tunggalnya sing budeng. Nang iki didol tok engko. Sedaya juga. Nah, iki terus tak cek sik slit analon Mas nggih. Nggih, siap. Nah, iki. Jantan to dilok Mas anune Mas. Jalan. Apa jenenge? Aman. Lato-latone? Aman. Loro, aman bolo, aman ora sangklir. Delok pasungane, delok dagune. Iki telingane. Wah, iki. Simetris luar dalam. Nah, ngono lho jere ngarani wis simetris kayak bolo ya. Spek kepala iki ngarani iki jane ini sing kepala coklat ini sing kepala merah. Mas ini rupane iki apa Mas asline Mas? Ngeten iki nggih. Wis ngarani sing Merah Mas lek sing anu kepala merah Mas Joko ya. Kepala merah umurnya tadi Umurnya 1 bulan pas nih. 1 bulan pas dino iki mau Mas ya. Pas 1 bulan. Engko bapak tak sepile Mas Joko ya. Niki. Engko bapak asis iki langsung dicek kok ngarep. Klewer. Kok ngarep Mas Joko, kok ngarep. Nggih, monggo-monggo. Iki bolo ya. Terus untuk yang ini calon pejantan kepala merah kita buka harga berapa Mas Joko? Niki saya minta 7,5 Mas. Net po nego kuwi. Nego Mas. Nego Nego. masih bisa nego bolo ya iki. Bahan calon wakwu jadi iki lur iki. Calon wakwu iki bolo ya. Terus geser tunggalane Mas. Ya, geser tunggalane. Sing rupane kok gendut to Mas Joko?
Niki Oh, mboten nggih. enten Enek putih kedhik. enek totole saithik lho warna putih. Iki gak usah tak bahas umure soalnya tunggalane sing kepala Nggih. merah Mas Joko ya. Sami. Tunggalane kepala merah berarti umurnya pas 1 bulan hari ini bolo ya. Induk ada toh di kandang? Ada. Ada. Terus regane padha ora Mas karo sing kepala merah iki Mas? Mboten, Mas. Regane beda? Niki Kula buka rego 5,5. 5,5 juta masih bisa nego juga. Jantan to Mas Wi? Jantan sedaya. Oh berarti anak loro lanang kabeh lur ki lur. Aman. Aman ora sangklir? Aman, aman. Aman iki bolo iki. Iki sing rupane budeng urung plus lur, eneng totole saithik putih. Enten rotole kedhik. Eneng total saithik kayak bolo ya. 5 piro Mas tadi? 5,5. 5,5 juta iki. Pinggir. Iki sik duwe keranda sangka sengkelat. Iya Mas yo? Nggih. Ah Buyut iki sedaya. buyut sengkelat bolo ya. Terus geser lagi Mas. Iki Mas. Niki, Nah, ya. iki ya. Lanang wedok iki Mas. Niki jantan. Wah, lah lanang kabeh to bolo iki bolo. Nah, iki bolo ya. Iki umur berapa tadi ini? Sama Mas, niki Berarti sak anu Mas, Nggih. sak lahiran ono Mas yo. nggih jam 5 sama anu kali jam 7. Oh, berarti bareng lah Mas yo, cara sak brojolan. Wis wis. Ngawene anjing kali. Heeh. Jantan umurnya 1 bulan, anak tunggal berarti iki. Niki 3 ekor. Oh 3 ekor. Sing loro wis. Sing 1 ekor betina. Oh betina. Engko ditokne ora engko? Mboten. Mboten. Oke, siap. Langsung cek harga berapa ini Mas Joko? Niki 3.000 nego. 3.000 nego didelok sik bolo. Ki najan to regane 3.000 ning ya speke ya insyaallah. Ya salon apik lah iki bolo ya. Iki telingane ya apik. Nemplek, nemplek telingane bolo. Ya Mas yo. Nggih. Oke. 1 bulan 3 juta Mas ya? 3 juta. 3 juta. Terus ada lagi katanya tadi ada babon. Betina boleh ya. Ada lagi kita sepil sekalian yang babon jumbo boleh ya. Piro Mas babonnya Mas Mas? Babonnya dijual piro babonnya? Satu. Satu ekor oke siap. Sehat-sehat lur, peduse lur pokoknya suwe sehat lur. Ya ini ki cara apa jenenge lur? Gambar video ki jernih lur karena ini sudah sore boleh ya iki. Request ini tak turuti, kita sambil nunggu Mas Joko keluarkan induk jumbo yang kita jual. Wah lele kalau boleh. Nah, induk jumbo. Indukan jumbo terupdate lagi gitu loh ya. Ki warnane kepalane coklat, enek petake iki lho ya. Wih, luar biasa imbah-imbah. Roke kuandel kelur-kelur. Iki. Dicek dari sini, disepil alon-alon karo dicencang ben anteng, disepil alon-alon sik. Nah, sampun? Oke, lanjut. Bapak laktasi pinten Mas Joko? Laktasi 3 kali. Laktasi 3 kali. Untuk apa? Susu produk? Aman mboten penyakiten toh? Aman toh nggih? Bisa dipertanggungjawabkan? Insyaallah. Oke, siap. Aman. Susu aman, laktasi mau ketiga kali ini nggih? Nggih. Terus Sampun kawin. sampun kawin? Sampun. Berarti saat ini sudah dikawinkan dengan gendon. Nggih. Heeh, iki Yo, boleh ya. Mas. Ada nggih? Tapi masalah jadi atau mbokne nggih. Urung iso nentokne. Isih wolo walam Mas ya. Nggih, soalnya masih 3 mingguan. Kawin 3 minggu bolo ya. Laktasi mau ketiga Mas ya. Nggih. Nah, TB ini piro ya Mas ini Mas ya? Bele iki Kira-kira Mas ya. 88 87. 88 85 lebih lah intinya Mas nggih. Oke, siap. 85 up. 85 up boleh iki ya. Iki babon jumbo. Mas iki wis poel piro Mas? Poel piro ya Mas? Sampun poel Mas. Kita Poel. pun rampas. Wis rampas Mas ya. Pun. Lah ya wis umure wis sakmono iki laktasi 3. Tapi aman dari ngompong. Betul nggih? Dereng aman. Oh, iki boleh ya. Wis rampas Mas ya? Sampun. Wis rampas. Laktasi mau 3. Lek umurnya cekro wis 2 tahun lebih Mas ya. Umur ketahui sih kurang lebih 2 tahun setengah. 2 tahun setengahan iki dulur ya. TB 85 up jumbo laktasi mau 3 kali. Ini nanti juga mau dilepas ya Mas Joko? Nggih. Dilepas. Langsung cek harga berapa Mas Joko untuk yang ini Mas Joko? Ke harga 5,5. 5,5 juta kinet mau nego. Nego Mas. Nego juga iki bener requestmu bolo hari ini tak redikan ada babon warna untuk pola warna sama cek sendiri kepala coklat terus ada totol ada petak iki lur yang ngarepe nyadil iki lur iki nyadil lur ya iki ya. Nyadil iki bolo ya. Anake nang mriki enten Mas Joko? Niki anake sampun pajeng Mas. Wis sudah terjual. Nggih, umur 3 bulan lagi. Heeh. Berarti baru lepas anu Mas ya, lepas sape anake Mas ya. Nggih. Terus langsung dikawinkan iki Mas nggih. Nggih. Dan pada intinya kambing ini
aman, intinya orang majer Mas Joko ya. Mboten macet. Orang majer iki. Wah kalau lur imbah lur. Kita buka harga tadi 5,5 juta masih bisa nego bolo iki. Babon. Aneh-aneh ora Mas Joko? Sementara niki kalau sing ekonomisan ada Mas. Yo ditokne sisan to Mas. Sapa ngerti ene sing anu. Yo disepil sama jero jika apa ora usah ditokne. Sepil jero sama jero wae. Lur iki lho sakjane lur. Iki lur iki. Kepala merah Mas Joko yo. Nggih. Nah, ora apa-apa Mas ditokne sisan Mas. Nah, pumpung sik awan. Nah, iki. Oh, iki lho lur, iki lho lur, iki lho lur. Jere yo kuntingan lho bola iki bola. Nah, iki lho bola. Iki. Sik ditutup lawange ben metu ayo. Yo, ayo, metu mek. Ayo. Nah. Ini coba. Oke. Kita satu lagi. Sinti Mas, ini mesin Mas. Niki ekonomis niki 2 ekor. Oh, sak babon iki nggih. Benten niki tunggale sing kepala hitam niku. Oh, beda induk. Ekor, Oh, nggih. ibu tira ta Mas? Jantan sedaya niki 2 ekor. Boleh lu lanang kabeh tuh iki mau sing dijual lur. Terus jarine ekonomisane rego piro iki Mas Joko? 3 ekor, 2 ekor niki buka harga 3,5 lah. 2 ekor 3,5 juta. Nego pedik mawon. Oh nego, iki bola ya umurnya sama nggih. Sama. 1 bulanan bola ya iki. Jadi iki 2 ekor iki bola ya nggih to, niki to. Niki kalih niki. Karo sing kepala merah iki 3,5 juta. Jadi sik nego iki lur ya. Iki. Berarti iki dote apa Mas dote Mas? Dote niki susu Mas. Susu napa? Susu induk napa? Induk kula campur Mas. Oh campur, ya, seperti biasa untuk bantuan susu dot kalvelak Mas ya. Nggih kapal Nah, tapi seneng Mas ya. Alah full Nah, Mas. seneng lagi. Berarti cemple-cemple yang kita jual tadi juga dot semua nggih. Nggih, Dot. Oke, siap bolo ya. Iki sing sepasang jantan kabeh Mas Mayo. Niki jantan sedaya niki. Jantan semua 3,5 juta. Iki jadi mau sing ekonomisan bolo. Nggih niki. Nah, terus iki tak lanjut lagi. Tak sepilih bapakane Mas ya. Oh, monggo, Oke, monggo. tak sepilih bapakane bolo ya. Tak sepilih bapakane. Yo bolo tak rekomendasikan bolo hari ini bolo ya. Lagi Mas ben jope Mas ya. Siap. Oke siap. Ambil menanti Mas Joko keluarkan maskote kandang. Ki raja pacek loh Mas Joko ya. Raja pacek gitu lur. Ora tau leren. Wah, kaya ngono kalau bolo. Duit jantan iki lek kena tinggi anu lho apa jenenge? Apa penghasil cuan kono kalau lur jere lur. Raja. Nah, raja pacek Mas Joko gendon yang pernah kita konten waktu itu. Iki lho. Yes pumpung sik awan dicencang sisan karo disepil. Sing wis ngawini babon iki lho bolo ya. Sing wis ngawini babon iki. Cuman ini belum kita jual Mas ya. Hanya untuk pameran saja. Ayo Mas Joko ya. Sementara belum dulu. Nah, iki lur ya. Ini pun 1 meter 7 Mas. 1 meter luwih 7 cm. Wis. Masih 2 tahun pas. 2 tahun. Oke, siap, heeh. Nah, iki mau tak kupas lur ya. Untuk induk yang kita jual tadi kita harga 5,5 juta. Sudah kawin 3 minggu dengan pejantan gendon iki bola ya gendon. Terus sing cemple-cemple mau kuwabe anak iki Mas yo. Nggih, anak iki kabeh Mas Joko ya. Oke, siap, heeh. Iki bola ya. Dot niki lek ana cara sedina sampai pirang liter, Mas? 700 kali 4. 700 kali 4 iki bolo ya. Nah sundule Mas, sundule sore. Sundel ada. Hah? Mboten habis. Loh. Langsung dot terus? Full dot. Kat, Oh, full dot. kat cilik full dot Mas. Oh, Jadi babonnya umur 1 bulan setengah bayi. Lho bolo. Sampai yang kita jual tadi nggih umur 1 bulan. Pokoknya dote jan ora mau bantre lur iki lur. Senenge pol. Mau tak delok iki seneng mulai seneng Mas ya. Ijo-ijone mulai seneng Mas ya. Mulai lekas Mulai seneng bolo ya iki. Iki anak-anakane gendon bolo ya. Anak-anakane gendon berarti iki carane buyute sengkelat ngono Mas ya. Beh, anak-anakane lur iki lur istimewa iki lur ya. Ban breeding. Heeh. Mantap iki lur. Ayo Mas, gorono Mas. Gorono kadang yo. Rono yo. Mungkin seperti itu video dari Marvis Official nggih. Ada kekurangan, ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam ngarit, salam semua, salam sukses. Kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.